Tansaya panas. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Pon tanggal 17 Maret taun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 10 ayat 31 tekan ayat 42. Prakara iki dumadi sawetara taun kepungkur, nanging manut panemuku isih cocok kanggo pancatan panglimbang kita dina iki. Suasana rapat dengar pendapat antara Komisi 3 DPR karo Bapak Menko Polhukam Mahfud MD panas. Ing ngarepe DPR, Prof Mahfud MD dikruyuk wong-wong kang ngaku wakil rakyat iku marga perkara mbocorake anane korupsi ing Departemen Keuangan. Ing ngarepe wong-wong kinurmat kang rumangsa sarwa ngerti mau, priagung kang kejaba sawijining politisi, ilmuwan nanging uga hakim iku kaanggep ora beda karo copet kang lagi dipriksa ning pengadilan. Panjenengane digetak-getak, dituding-tuding, kepara diarahake gunemane amrih ing tundhone laras karo pandakwane para pejabat mau. Minangka wong kang kejaba kawugan jalaran dadi ketua PPATK, Menko Polhukam meneh kang medhar gagasan linandhesan wewaton kang bener, jelas lan cetha, Prof Mahfud ora trima. Apa meneh panjenengane rumangsa antuk pangrengkuh kang ora sakmestine kasawiyah-wiyah. Mula swasana patemon mau tansaya panas. Aku mbayangake swasana ing prastawa patemon antara Gusti Yesus karo wong-wong Yahudi ing waosan dina iki memper karo swasanane patemon antara Komisi 3 DPR RI karo Prof Mahfud ing Cecala panas. Kaya Prof Mahfud ora antuk perlakuan kang sakmestine, kaya mengkono mau Gusti Yesus. Pranyata gagasan lan panemune Gusti Yesus ora iso gathuk kalawan panemune wong-wong Yahudi. Gusti ngunadika migunakake tembung donya dhuwur, dene wong-wong mau nanggapi kanthi migunakake pikiran donya ngisor. Kabukti uga menawa ora ana wong Yahudi siji-siji kang binuka ati lan wawasane banjur ngakoni jati diri dalem Gusti Yesus minangka putraning Allah. Malah wong-wong Yahudi kang nganggep diri minangka panjaga paugeran Toret iku biji pangakon kang jujur apa anane saka Gusti Yesus minangka tumindak panyamah marang Allah. Wong-wong mau ndasarake sikape mring kasunyatan menawa sacara tata lair Yesus samung manungsa lumrah ora beda karo wong-wong mau. Isih eling to, prastawa Sri Yesus katampik dene wong akeh jalaran brayat lan sedulur-sedulure kakenal. Mula wong-wong mau padha kupiya nangkep Gusti Yesus. Menawa kita gathuk-gathukake petilan-petilan Injil Yohanes kang kaaturake ing mangsa Prapaskah iki, waosan dina iki kaya-kaya dadi pucuking padudon antara wong-wong Yahudi kalawan Gusti Yesus. Ora ana kupiya saka wong-wong mau kanggo mikir kanthi wening, nglelimbang pratelan pangandika dalem Gusti lan buka ati amrih antuk kaslametan saka panjenengane. Nanging ing satengahing pratelan Injil kang panas mau katutup kanthi pratelan menawa Gusti Yesus ninggalake papan kuno tumuju papan sabrangi Kali Yordan. Ing papan iku Gusti antuk pangrengkuh kanthi becik. Para tresna paelam kinasih, saka waosan dina iki bisa kadudut 3 perkara minangka piwulang. Sepisan, jabatan lan kekuasaan asring ndadekake manungsa dak wenang marang pepadane. Uga awake dhewe ora mendem urmat kanthi tumindak kaya mengkono. Kapindho, kapitayan Kristen pancen asring dadi bahan padudon, bahan perbantahan. Sinau marang Gusti Yesus muga awake dhewe ora mundur mempertanggungjawabake iman kapitayan. Katelu, banget prayoga sinau marang wong-wong sabranging Kali Yordan kang kanthi tinarbuka padha nampa Gusti Yesus kanthi becik minangka juru slamet. Suwawi sami munjuk,
Kunjungan dalem yang Rama so yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Kados semula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjungan dalem yang Rama so yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.